Baik, kami ucapkan banyak terima kasih atas waktu yang telah diberikan kepada kami untuk kesenian tari Brondut PMS 81. Sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih kepada Bapak Kepala Desa yaitu Bapak Suaryono dan juga kepada Bapak Dewan kita Bapak Insinyur Sukardiono. Mudah-mudahan masyarakat Desa Banaran dan sekitarnya bisa terhibur dengan pementasan seni tari Brondut PMS 81.
bagaikan layang-layang, bermain berlari, bermain layang-layang, bermain ku bawa ke tanah lapang, hatiku riang dan senang.
Pasukan siap, gerak, berhadapan, gerak. Monggo Pak Dewan, naik ke panggung. Pasukan siap, gerak, hadap buka, gerak. Candi Mendut, Candi Mendut, kai Candi Mendut, kai Candi Mendut, kawe ane wong kuno, saiko saiki dikenang seluruh dunia. Zamane Sailendra, Candi Mendut kewegasan, putra muda, hidup gotong royong. Masjid Demak.
kacang ijo onde-onde gandum onde-onde gandum coba enak jero arum arum isi roti malam minggu tak hampiri tak tukok kami sing model koyo koboi jasine wis taksi potine wis taksi disawang ora berjanji putra muda hidup gotong royong kali cahya kali desa kali cahya ling ngadege sasi suro saiki dikenal seluruh dunya kali niki kidul desa saiki wis muda apa putra muda hidup gotong royong Candi Mendut jadi buduk Kai Candi Mendut kaweane wong kuno sahingga saiki dikenal seluruh dunya jamane Sailendra Candi Mendut kewekasan putra muda hidup gotong royong Masjid Demak masjid aku Kai Masjid Demak kaweane wali songo sahingga saiki dikenal seluruh dunya jamane wali songo masjid Demak kewekasan putra muda hidup gotong royong kacange monggo kacang ijo kacang plecet onde-onde gandum coba enak jero arum isi roti malam minggu tak hampiri tak tukok kami sing model koyo koboi asine wis asik disawang ora berjanji putra muda hidup gotong royong Candi Mendut jadi buduk Kai Candi Mendut kaweane wong kuno sahingga saiki dikenal seluruh dunya jamane Sailendra Candi Mendut kewekasan putra muda hidup gotong royong cocok tenang karo ngasu monggo dilanjut Mas Bagong sedulurku kabeh ayo ibadah ben ora keweleh ing Gusti Allah urip ana donya amung sedelo upama wong lunga mau mampir sedelo mula temenono anggonmu ngaji kanggo sangu kita yen wis bakal
sangu kita yen wis bakal bali. Sedulurku kabeh ayo ibadah ben ora golek ing Gusti Allah. Urip ana donya amung sedelo upama wong lunga mung mampir sedelo. Mula temenono anggonmu ngaji kanggo sangu kita yen wis bakal Pasukan siap, gerak, kencang depan, gerak. Tegak, gerak.
Muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah sasi Rejab tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan marang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mungkari limo kanggo endengi para manungsa salat iku berkah ingkang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah sasi Rejab tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan marang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mungkari limo kanggo endengi para manungsa salat iku bekal ingkang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah sasi Rejab tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan marang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mungkari limo kanggo endengi para manungsa salat iku bekal ingkang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah sasi Rejab tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan marang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mungkari limo kanggo endengi para manungsa salat iku berkah ingkang mulya ora abot lan ora rekoso para muslimin padha bunga puji syukur ing Gusti Allah sasi Rejab tanggal 17 Allah nimbali Kanjeng Rasul Nabi Muhammad kedawuhan marang pangeran nampa kewajiban nindakake salat 50 wektu kanggo dalane nyuwun pangestu 50 wektu mungkari limo kanggo endengi para manungsa salat iku bekal ingkang mulya ora abot lan ora rekoso salatullah salamullah ala tuha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah awas awas menek nongko iku akeh pulute dadi prawan aja ngenyek Joko iku mani entube salatullah salamullah ala tuha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wabil hati rasulillah wa kulil mujahidin lillah bi ahlil badri ya Allah kaya ngene rasane urip nang alam donya awak dipiloro ora ono sing nembani bila para kanca aja padha leno nganakake kumpulan putra muda urip ning alam donya awak dipiloro ora
sing nulungi mila para kanca aja padha lena nganake kumpulan putra muda. Marilah Bapak Ibu Saudara bersama-sama mengingatinya hari besar Isra Mi'raj Nabi kita di pemimpin seluruh dunia. Pada waktu Nabi dibawanya oleh Jibril dibelan dadanya untuk dikeluarkan kotorannya hingga Islam dimasukkannya. Hari Isra Nabi kita pada waktu mengingatinya hari besar Isra Mi'raj Nabi kita di pemimpin seluruh dunia. Pada waktu Nabi dibawanya oleh Jibril dibelan dadanya untuk dikeluarkan kotorannya hingga Islam dimasukkannya. Dengarkanlah saudara-saudariku, aku akan bercerita padamu tentang rukun hal agamamu. Dengan perkara banyaknya rukun Islam, adanya suci di seluruh alam. Asyhadu alla ilaha illallah, Nabi Muhammad Rasulullah. Rukun pertama selesailah sudah, kedua kali mendirikan sholat, 5 kali sehari beribadah, dengan terang membaca kalimat, menerangkannya ke bunda ketika sudah cukuplah segini seadanya. Puasa Ramadan yang keempatnya dari awal sampai hari raya. Sekarang satu lagi penghapusan, semoga menjadi kesempurnaan. Sudah cukuplah adanya sekian, salam dan maaf kami ucapkan. Yen kena padha ta elikake eling ana marang kitabe nyeka maksiat lan sekabehe donya akhirate padha wae kanggo nguji islame para manungsa yen supaya netepi marang agama yen supaya netepi marang agama agamane yen kena padha ta elikake eling ana marang kitabe nyeka maksiat lan sekabehe donya akhirate padha wae kanggo nguji islame para manungsa yen supaya netepi marang agama yen supaya netepi marang agama agamane yen kena padha ta elikake eling ana marang kitabe nyeka maksiat lan sekabehe donya akhirate padha wae kanggo nguji islame para manungsa yen supaya netepi marang agama yen supaya netepi marang agama agamane. Bulan Maulud, bulan kelahiran Nabi kita, Nabi Muhammad utusan ilahi sedunia kepada umat manusia di seluruh dunia. Bulan Maulud, bulan kelahiran Nabi kita, Nabi Muhammad utusan ilahi sedunia kepada umat manusia di seluruh dunia.
Rasulillah. Bismillah wa billati Rasulillah wa kulil mujahidinillah bialil badari ya Allah pringgadeng jaga radio mano beda golek pangkringan utang manteng bojone loro yen kepepet golek utangan salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa billati rasulillah wa kulil mujahidinillah bialil badari ya Allah wetan kali kulon kali tengah-tengah dalane sepur besok ngaji saiki ngaji mumpung ngedurung mlebu kubur salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala yasin habibillah tawassalna bi bismillah wa billati rasulillah wa kulli mujahidinillah bi anil badri ya Allah
Eh,